ikut bersenang ria. Ya, monggo monggo bergabung bergabung. Ayo li cepat li, goyangan li. Ayo ikutan li. Ya, kaki ni juga ni kaki ni. Oke bersemangat ria. Wah, ini sewane larang kok ngene piye iki? Wes. Bayarane dipotong ae enak. Ini larang ayo masuk ngene. Lupa. Wes, pokoke digerakne kene lho. Yo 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 yo. Ayo Mas, mau. Ngene ngene ngene. Ngene Jin, anune. Dikate. Ayo mami dia. Dah. Ngono lho, yo yo. Masuk. Ayo baik, kene baik. Awake dhewe sehat. Nah, yuk disehatin awak eh. Nah, kaya Pak Awi loh. Ya, sama yang belum memasukkan kupon undian bisa dimasukkan ya. Thank you.
What's up, man? Terima kasih peserta juga introstor. Hah? Nyanyi sesi tok. Oh, ya. Piye Pak Wi nyanyi sesi tok ya? Ya wis monggo Pak Wi, jendel Pak.